Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah saiki sinau basa Jawa ulangan 1. Ya apa kabare? Apik-apik wae kan? Saiki siapno buku LKS basa Jawa, bukaan kaca 10 sampai 11. Bab ukara. Ukara yaiku kalimat. Ukara jenise ana loro, 1 ukara andharan, 2 ukara pitakon. Ukara andharan yaiku isine bab prastawa. Dalam bahasa Indonesianya, kalimat andharan yaitu berisi tentang peristiwa. Tulodo, Pak Budi mucal kelas 5. 2 ukara pitakon, bahasa Indonesianya adalah kalimat pertanyaan atau kalimat tanya. Tulodo, kowe lagi ajar nembang opo? Nah, cirine ukara andharan belakangnya ada titik. Kalau ukara pitakon belakangnya ada tanda tanya. Nah, lanjute maca LKS kaca 11 sampai 12 ya. Bab unggah-ungguh basa. Basa ngoko iku kaperang dadi loro, yaiku maksude basa ngoko dibagi jadi 2, yaitu 1 ngoko lugu, 2 ngoko alus iku kedadian saka ngoko lan krama inggil. Ngoko lugu kanggone omongane bocah karo bocah ing wis kulino. Maksudnya ini adalah perkataan atau percakapan antara 2 orang yang sudah berteman, yang sudah akrab. 2 omongane wong tua karo wong enom. Maksudnya ini mungkin orang tua dengan anak, kakak dengan adik. Tulodo, kowe arep menyang ngendi, Jon? Nah, saiki nomor 2, ngoko alus iku kedadian saka ngoko lan krama inggil kanggone ibu marang bapak, adi marang kangmas utawa mbak Yune, anak marang wong tua. Maksudnya, krama alus ini dibuat untuk kita menghormati seseorang yang lebih tua. Contohnya, ibu marang bapak, berarti ibu menghormati bapak. Adi marang kangmas utawa mbak Yuni, berarti ini adik kepada mas dan mbaknya, ya. Terus anak marang wong tua. Nah, ini anak kepada orang tua. Tulodo, Mas, aku pundhutno buku ing toko. Nah, ini karena adik minta sesuatu pada kakaknya, maka pundhutno lak basa ngokone iku jukukno ya, ambilno. Nah, ini harus pakai ngoko alus. Mas, aku pundhutno buku. Nah, dina iki wis sinau bab ukara lan unggah-ungguh basa ya. Tak ulang maneh. Bab ukara. Ukara yaiku kalimat. Kalimat andharan lan kalimat pitakon. Lah kalimat andharan yaitu kalimat prastawa atau peristiwa atau berita, ya. Kalau ukara pitakon adalah kalimat tanya. Nah, bab unggah-ungguh basa yaiku basa ngoko sing dibagi ana 2, yaitu ngoko lugu lan ngoko alus. Lah ngoko lugu bisa digawe sapantaran, ya, omong-omongan karo koncone, wong tuwa karo wong enom. Nah, lak ngoko alus iku gawe apa? Digawe wong enom nang wong tua, menghormati yang lebih tua. Nah, sekarang tugas basa Jawa ditulis ing buku tugas basa Jawa ya. 1 gawe ukara andharan nganggo tembung nyaponi latar. Jadi kamu buat kalimat berita atau peristiwa dengan kata nyaponi latar. Nyaponi latar itu apa? Bersihkan
halaman ya. Jadi biasanya ada orang yang melakukan. Jadi bisa kamu tulis aku, bapak, ibu, apa jeneng ya, Budi, Ali, titik-titik ya. Ali nyaponi latar ing. Nah, ngono ya. Loro, gawe ukara pitakon nganggo tembung numpak sepur. Nah, kamu buat kalimat tanya yang ada kata numpak sepur. Nomor 3, ukara ngoko lugu iki ana dadi ukara ngoko alus. Simbah arep lunga menyang Solo. Jadi maksudnya ini ada ngoko lugu jadikan menjadi ngoko alus ya. Ini yang saya garis tebal, Simbah arep lunga menyang. Nah, itu harus dijadikan ngoko alus. Nah, kamu bisa lihat di pepak ya. Cari di situ ada ngoko alus lan kromo inggil. Nah, kamu pakai yang ngoko alus. Jadi yang saya kasih garis tebal ini dijadikan ngoko alus. Nah, nomor 4, ukara ngoko alus ing isor iki ana dadi ukara ngoko lugu. Nah, ini sudah kalimat halus, ngoko halus, jadikan ngoko lugu, ngoko biasa. Bocah-bocah lagi ditimbali ibu guru. Nah, bisa kamu tulis lagi, bocah-bocah lagi. Nah, ditimbali iku diganti dadi ngoko lugu, bu guru. Padha ya iso digoleki ndek pepak basa Jawa. Paham bocah-bocah? Nah, dina iki wis sinau bab ukara lan unggah-ungguh basa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.